Mbak, apa nih tong sih saya bawa pes kakek aku burung juga kera. Nampak iki ora pati keri. Iki oleh-oleh nganu barang, oleh juga foto. Oleh nggawa tas maksudnya. Ento, nggawa HP ya ento. Antri ini rapat ya kek ayo. Nampak lah. Lah antri antrine ra eke. Kan jegong. Eke 10 menit. Oh. Ya wes ra tantani kan ning kono ya. Sorry. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
其他顏色仲其中一個都有啦。 妹妹可以跪下来，小心扶着她。妹妹跪下来，姐姐你。
Thank you.
Legoke piro, Mbak? Legoke piro? Thank you.
藍色咧，咁就睇下俾你先。咁$100兩張，因為最多你攞全身咁就得啦。你知啦，啊得啦，講下嘛，可以好啊。咁就可以有埋升級券，會變埋珍寶啊！爭少少啊！呢啲係中獎嘅大獎。過嚟！呢度可以攞個大獎嘅，呢度係可以。大獎係最上面呢個。呢啲都可以啊，今天都可以換。大家可以企喺度先，係啊，你要 hold 住個位啊。今天都係大獎嘅，都可以換嘅。你個係埋呢度？你個大獎箍嘅，淨係想拍開度兩隻。上去，因為要保持社交距離啊！你要 Lucy 係咪啊？呢兩隻啫。你要黃色，咁你咧？好，咁差翻你過嚟呢邊啦，姐姐幫你換獎。黃色、綠色 Lucy 啊，唔該啊，聰。拜拜。拜拜。拜拜。嗰只係。綠色係咪你哋啊？大獎啦，所以再中再送啦！哇，呢個係真寶嚟啊！睇錯咗，我多謝曬你哋玩啦，心心跳，等啲收費轉手，拜拜。哈，下早上填啲咩嚟？下早上填㗎。可以換咗兩隻貓咯，而家可以。哦，下邊個男仔啊，唔該曬。咁啱幾多㗎？我哋$100多啲喎。兩張，你去買券啊，先再玩啊，抵玩好多喎。可以啊。又係其他遊戲都用到喎，搣下唔覺㗎啦。今日玩唔曬唔緊要喎，12月31號之前喎。如果係真係抵玩啲啊，呢個藍色、紫色都得。唔緊要。小心啊，細佬，遲少少先，係啦。現金買通可以，我呢度拍個卡，唔該曬。乘坐同埋排隊嘅期間都需要佩戴好口罩，同埋排隊時保持翻地下黃線做社交距離嘅動作。每個車廂可以乘坐6位乘客，當安全隧道接通，請勿站立或靠近車廂，請勿將手或腳伸出車廂外。Please follow the signs and procedures. If you don't hold the door.我问一下，
想睇啊，麻煩喺出邊睇啊，或者排隊玩遊戲啊。加油加油，就信杨大上啊！暂时都难啊！加少少啊，加少少啊，加少少啊！加油加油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 ！Cách thay đứa, bắt thay đứa mình. Đấy, ý bác mang cho xong cho chưa bỏ hẳn hả? Không có hẳn nghe bác này, chào lấy cái gì để bỏ cho bác này. Đúng lên vào tay quá. Tay quá. Để thở ấy đó. Cô chị nè. Thank you.
Oh,
恭喜大獎啊！加油！Oh, there's a lot of prizes. Yes. This is a gun ball, and it's four. Yes. This is a big gun. This is a big gun. There's a gun, there's a gun, there's a gun, there's a gun. Which one? Just two guns. Okay, one. เป็นตัวเบอร์ก็เก้าสายในไทยที่ในไทยที่ว่าเราเข้าใจว่าอยู่ที่สองก็ได้เขาเดินผ่านไหมก็ไม่ใช่ไหมใครเนี่ย Lah aku mau ki ana Mbak Indo gregetan kok. Dhek yo tuku satu sih. Kok ora entuk-entuk aku kok nek wis do medun aku manjat jal. Jebule kok engel dah. Kae entuk e jeneng greget kene iki kok. Tak nganune kan isine botole ndur kaene plastik. Mencolot iki ora. Semprotan nganu, hand sanitizer. Mbak iki mau dolanan. Aku nyang. Oleh bune ta. Cilik. Kamu bule makan apa cilik? Enggak lo di mana lah permainan kan? Ini di luar gak mau. Ini tak mudah apa sih? Ini cara tak mulai. Ini lo antrian lo lumba-lumba rek ono mobil kan. Lah kan sing mudung-mudung ngene kae apa? Delok ra, mbok ya ana mbak kulo ndelok antrian berapa lama. Sing kaya ning 100 kae kan ya. 100 kae kan ya. Udu. Dikedon malam. Kae mau perlu ngene. Kae mau balik ngono iki. Udu. Jadi bentuk-bentuk silang-silang ini mubung kayak roller coaster. Oh iya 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 biru ayo ra ayo balik ayo dengan umali kita agil ayo bisa pera makan bisa Thank you.
Lah kaya dolanan ning Mali barang ke narik boneka ora nagihi. Lah ora gede-gede boneka. Heeh. Gede-gede. Datang ke lewu. Thank you.
Dewe mau tuh di sisi jalan ora. Hantune nggak do metu. Mbak, lebar nampak biru lek mulai ya. Yo arek kene mesti stop iki kabeh maksude wis mesti ora oleh antri anak. Kayak neng Disney sing gek digawe kae. Oh. Kapan kae? Tiketnya sing Disney kapan mati? Nekku bulan rong. Rono mene Christmas. Ayo nak. Hah? Apa lebih senang main Disney sih? Aku wis tau rono. Tapi foto-foto tok ning kowe ne malik. Aku wis tau rono. Mulang iki sih.
Berapa kok? Pagel gigalo kae. Aku nek ulang tahun Pak Ren dhewe puo Pak mainan iki. Mau Pak cuan mainan iki to Pak. Kan nek Pak Pak nek Pak dolanan ra ono koncane ngene dhewe ora. Pak main iki. Aku ngarep aku lah. Tangan biru. Lho loro. Dah. Abune kok gorengan. Rana nek pak ngantri biru tak anteni kursi kono. Thank you.
Thank you.
速口處離開。多謝乘坐極地時速，祝大家在海洋公園有愉快一天。Please exit the ride area and remember to pick up your personal belongings before you leave. Thank you for riding Arctic Blast, and we hope you enjoy the rest of your day at Ocean Park. 乘客离开前，请取回自己物件，并于。Lah kok ora panem panen apa? Ora akeh sih. Oh, lho wong ora akeh, Mbak mau. Kan sebab tek iki. Kok padremulan. Ayo gelone ora akeh, lho. Tapi iki cepet. Mau ora pati akeh mau ning kono. Jare sopo? Ora pati akeh. Iya lah wong wedok iki mau aku. Gak Pak Mungga, kira aku jago tekan kono. Iki cepet ta, Mbak? Tante ini kene ya.乘客注意將長身物品及容易鬆脱的物件放喺儲物櫃。多謝合作。乘客请将随身物品及容易松脱的物件放在储物柜内。多谢合作。